Indonesia. Mereka langgan napa Mbak Punjo? Ayung uyung dede. Ayung uyung nggih. Nalika ingsun kataku mung sliramu bagus netramu kowe tansah mesam sareng kanggo Mbak Punjung. Dalam Mas Gembel. Mbah Darno disapa Mbak Punjung. Mbah Darno wilujeng dalu lah. Kalau wis disiapnya kalian Jung. Menika kagum panjenengan. Iya. Aduh, Mbah Darno niki Mbak Punjung kayungan kalian panjenengan. Kalian Jung. Langsung tok rotok tok tok tok. Mbah Darno. Salim. Ya Allah. Pak Jito ya gak kalah salim. Pak Cito. Iya, kena harus ngadu-adu. Iya, iya. Pak Cito. Iya. Nyelat ganteng to, Mas. Ngomong ya Mbah Jito karo Mbah Dak. Niki lagune napa nggih, Mas? Lagune napa Mas Cito? Karang Kates. Oh, Karang Kates biasane ya to. Iya. Soalnya ya abang makanya terus diceluk Mas. Jangan di Lek Biyen biru yo nggih. tak dadi Mas lho di. Ya iya no piye masane kok nem-nemane ngentek-ngentek lho, Mbak. Lah iya. Nggih to Mas Cito. Mbah Kung jare. Lah riyen prak nggih Mas to Mbah Darno. Niku Mbah Darno ya. Heeh. Nek sakniki Mbah Kong lek riyen kan Mas. Mas No. Mas Darno. Aduh. Loh ben awet no. Nggih betul no. Mesti kok nyangonin deh. Kelakuan. Gedhe ning nggonku Terima
tulung Mas Darno rejo kalian Mas kandang. Dito. Ini lagu Kang Yuyen khusus untuk Mas Dito. Mas Dito, Mas Dito. Anu Mas Naryo kok ora nyusul tadi. Mas Naryo, oh paling tasik lumpuk-lumpuk. Sik sul Mas Supar nek son kalau son. Mas Supar Bogem. Iya, Pak Supar Bogem ngantek apal Maria Pan Punjung. kesupen ya Pak Supar. Request lagu maksudnya. Cepet. Gadene Iki nggih, matur sembah nuwun wong ayu Mbak Maria Punjung yang cantik. Hop. Lah kok ra iso anu gara-gara nyawang Badar karo Mas Dito. Turun rejo kandat Kediri. Mas. Iya.